nggo sekolah wong tuwek-tuwek ya. Bangsa piyayi sejati, piyayi pundi tebih-tebih. Nggih. Nggih, nek kula ngoten ten kula ten brayatan kula niku teng Ayudan ning nggih Mbak Ayu kula wonten ning sakniki Mbak kula teng Kulon nek mbake kula yen Niku kok sik kesebute sekolah kawula Kesultanan niku. niku rak sekolahan keraton. Dadi nika lemah keraton Mas sekolah pangan kulon Nggih. tekan dalan wetan. Nggih kios nika nggih keraton nika. Oh. Nika rak wonten kuburane cilik. Nggih. Nika nggih pokoke lemah saking dalan kulon tekan dalan wetan. Lor dalan niku lemah keraton. Niku kuburan sinten, Mbah? Kuburane piyayi garepan Pak Lurah Dongkol. Oh. Ning rene duka kok mboten ngertos, Nggih, ning Mbah Lurah riyen nate wonten napa nika patung jedul. Napa nggih? Nggih. Jangan kula tesih SD. Jan ketok patung teng niku ya diguyang digotek dipar keteng pundi mboten ngerti. Ning ya lulus SD niku kula tahun swidak. Tahun swidak kula lulus SD. Berarti jan mlebune tahun 52-an ngono nggih. Nggih 6 tahun to. Wong SD ku 6 tahun ya. 6 niku berarti 54. Oh iya, kepapat. Ning saderenge kula niku kon sing piyayi sepuh-sepuh pondok sekolah Mayudan. Nah, riyen sik diajari pelajaran apa, Bu? Sing diajari napa? Pelajaran apa mawon kok? Oh, pelajarane hitung. Matematika. Matematika sakniki. Nggih, ngono yen itu nggih. Bahasa Indonesia, hitung. Pokoke sing baku riyen kalau iso maca nulis. Nah, terus Dadi nek kula niku rak sekolah riyen nggih niku nggih pelajarane hitung ngangge sabak niku lho, Mas. nggih saja. Dadi mlebu ki didungi sabak karo grip. Niku nek kalih sekolah rakyat padha nang mboten niku. Nggih, yo dadi SR. Walah. Dadi judule ngoten niku. Berarti awalnya sekolah kawula Kesultanan. Nggih, terus dadi SR Mayudan. Dadi SR niku tahun pinten kira-kira, Bu? Kula lulus niku pun SR ya, Mas. Oh nggih, ning jeneng mlebu tesih kawula Kesultanan. Pun Tahun SR 58. ketoke, SR Mayudan nggih. Bu berarti wonten luwih tuwa mulih nggih berarti. Dadi niku san sekolahan paling tuwa. Dadi lemahe niku saka Kalen Kulon. Niku paling tuwa sak Sleman berarti nggih. Napa sak Kula piyambak mboten mangertos. ning sak angkatane sak dereng jenengan pun wonten sekolah mriku? Mungkin Sampun kathah Kyai sepuh-sepuh. nggih. Wampun kathah wong niku le berdiri tahun tahun wingi niku pas ulang tahun yang ke-107. Kapan? Tahun wingi? 24. Oh, tahun 24 kemarin itu ulang tahun ke-107. Nggih, dadi niku berdiri napa pinten nggih? Nggih, berarti ngarek ngurangi, Bu. Nggih, berarti ya 107. 17 nggih. 107 to Mas, ya 107 jupuk 24 niku 80. Telu kaya. Sekedap, oh dadi ngitung niki. Eh, Sakniki niku tahun 2024 nggih wingi nggih. Nggih, le ulang tahun Dikurangi 24. 107. 17. Nggih. Niku ulang tahun nggih. Nggih. Dadi nika jan wong sing awis do mati wong. Dadi sing antarane tahun 900 niku penonton sing sekolah kados 17 niku langsung penonton wilite pun tuwek-tuwek pun ora ono. Riyen wilite niku sak kecamatan kok Mas. Oh nggih. Nggih, kantenan nek SD negeri jenenge SD Kasultanan tak nggih mboten bayar napa-napa to Mas. Mboten kaya nek SD aku foto banget. Jelayo keasah-asah iki wae iki. Omlo iki nek nang ujian nek bali jam 6. Kula kinten nek jenengane pelajarane beda sami mboten pelajaran. Sami. Sami nggih. Ujiane kula riyen teng Gedungan nika Wetan Prapatan SD Ngijon 1. Riyen kula le ujian mriku. Oh, Gedungan mriku. Nggih, dadi ujiane riyen ming werna 3. Bahasa Indonesia, hitung kalih IP. Kalih napa sing siji ki sejarah napa-napa kae ming 3 pelajaran. Ini gurune sinten?
Riyen sik mulang kula niku nek sanget kula kepala sekolah kula niku Kyai Gedongan Kilen Rumah Sakit Pratama nika lho Mas. Pak Marto Sudarmo. Niku kepala sekolahe. Nek sing mulang nggih sakniki pun do mboten nonton sedaya kula nggih diulang wonten Pak Murtijan niku nek mulang bebetan. Oh nggih. Yayi Klangon nggih Pak Sumangga nika. Lah riyen nek klambine bebetan kabeh ngoten niku. Nganu nek sing Pak Guru nggih wonten sing bebetan, wonten sing nggo kathok dawa. Nek kula tapian jarik sabuk wala sekolah niku Mas jarik niku lho, tinggo tapian sabuk wala njur nggo klambi. Dadi nganggo rok niku mboten seragam kok. Kula jarang wonten seragam. Nggih mlebu jam pinten? Lem mlebu nggih jam 7:30. Mulai jam 11. Mulie mboten mesti nika. Kula iki nggih niku jan kula yen wong kula taun pinten nggih nika kula pun melu nyerahke bantuan bencana Gunung Merapi meletus teng kabupatene teng Ambarukmo. Oh, riyen aku mboten Ambarukmo. Nggih, Kabupaten Sleman niku teng Ambarukmo Niku niku. tahun nganu paling Bu, jam berapa ya? Ya sadurunge taun 60 kula nyerahke bantuan niku. Bantuan Gunung Merapi meletus tahun pinten niku pokoke. Sadurunge taun 60 nggih. Wong Riyen kula Kabupaten Sleman ten Ambarukmo. nggih kabupatene Ambarukmo nika. Oh alah. Nggih cedhak hotel nika. Nggih, nggih. Wong kula riyen ra nganu. Bapak kula rak buruh tani ning le buruh nggone Pak Lurah. Oh, Dadi ngoten. sok ngurusi wong do nyambut gawe macul ngene Pak Lurah. Nggih. Anjur kula dijupuk teng sekolahan dijak niku. Dijak teng nyerahke bantuan. Berarti nek madeke nek sekolah niku wae kan madeke kan 19-17 nggih. Nggih. Sing ngedeke nggih kraton kan Bu, napa senes? Kula mboten ngertos Mas, mestine Sekolah nggih, kesultanan nggih. wong jenenge kan anten logone teng SD nika ra anten to logo. Nggih, kula wingi kali Mbak Fitri Nggih. nganu. Bu tak takoni, iki jare sekolah sultanan. Nggih niku pundi dalan terus kula mlebu. Terus kula takon-takon to. Waduh Pak nek Nek wong sing sakniki asli niku padahal nek kula ra asli mriki. nggih. Dasare simbah kula asline wetan dalan. Jenengan kepala sekolah nggih? Sinten? Jenengan. Nggih, alhamdulillah. Sekolah mriku? Boten. Nggih, natkari dhewe. Oh nggih. Kula niku benem tahun 71 teng Kulon Progo, teng Kali Agung. Bu nek ten sekolah nonton Bu tulisan napa semacam sertifikat nek ini dulu sekolah Kawula Sultan nonton ada enggak? Mboten menganten logone nika. Nama lu tok niku nggih. Nek riyen mboten ya. Riyen nika nganu kula mlebu niku pun dipian-piane kepang kulitan nika lho. Nggih, nggih, nggih. Lembut nika. Ah. Lah, Riyen nak ming rong ruang nika, Mas. Rong ruang sing nggon kelas 1 loro nika. riyen nonton pinten kelas riyen? Nggih loro niku nek Namung kelas loro, kelas 6 ning do tenggen omah-omah. Kelasnya kelas. Wonten sing kelasé 6 kelas. Nggih. Ning ruangan ning ngriku ming duwe loro sing madhep ngetan nika. Nggih, liyane? Ning nika. Liyane nika kebonan, lore nika ora wonten sumur Ten pundi lho kebonan. sekolah danek kowe? Njeti liyane dateng wonten sing teng bale, wonten sing teng daleme sinten, ngoten niku lho Mas. Oh. Wonten sing teng daleme Pak Dukuh. Berarti misalnya kelas 1 ning Pak Dukuh, kelas loro nang ngene Nggih. ngoten niku. Sik ten mriku kelas pinten? Sing teng riku ming kelas 5, 6 nggih. Oh, ngoten. Riyen nonton sing mlebu sore barang muridé ukah Mas Pedri nek mau yudane ku muridé ukah soalé lulusane apik jeneng. Nggih. Riyen sik mboten mulih plakatane sinten? Sing beto plakate. Nggih. Aku lho nggih mboten ngertos wong pun dipasang teng mriku. Nggih, riyen kan sempat digawa mulih. Oh, digawa Pak Adiatmojo, Pak Guru mriku ning pun sedo. Nggih, kok diboten mulih napa lire niku? Ah, karepe nek dengalu ning ya dek mben do diurus diparani dijaluk wong kuwi anu ya karepe mestine nggo duwen-duwen nggo kenang-kenangan nek ngoten wong riwon wong mboten ngerti. Pak Adi sinten? Adiatmojo. Adiatmojo. Tiyang pundi niku? Gamplong niki gamplong Oh, sekawan. gamplong. Nggih gamplong sekawan ning asline ketoke Kulon Progo. Asline Ndekso nek sing ibu asline mriku. Nek waktu jaman perang dingge perang mboten niku? Mboten ngertos wong kula niku jaman londo kula rung lair. Oh, nggih nggih.
Ujiannya kok tahun pinten, Bu? Lahiran, Bu? Kula lahiran kelas kedua. 48, 47 nggih. Nggih, 48 49 ning njur kula rak dilalae cilik niku dicacal ping 5 nganti dicacalke teng gedungan barang mboten dadi. Lah mboten ndek layang kelahiran to. Nek riyen rak layange kelahiran niku layang cacar. Oh, ngoten. Nggih, nek wong lanang layange kelahiran layange cacar biru, nek cah wedok Abang. abang. Ning kula mboten dicacal ping 5 ra dadi nganti Dadi tekan ram- gedungan mah mboten mbek kelahiran. Bil kula didamelke kelahiran kalih Pak Guru dilairke 47. Sasine gawe dhewe kok akhirke November. Ning nek bapak kula kelingan, bapak kula niku lahiran kelas kedua londo tekan Klangon niku. Wong kanca kula sing kalih wonten londo tekan Klangon umur 8 sasi mon lahiran 48. Dadi kula makane ke umur 28. Dadi nek kula niku nganu jan riyen nek jaman riyen nek sekolah niku wonten Pak Guru do ngepit nika to. Nggih. Mangke nang dalan isih teng dalan wetan niku dalane brongkalan Mas ora aspalan brongkalan riyen Nggih. nika. Mangke Berarti metro. dalane kok ben dalane kok nggih dalane. Wah, dalane brongkalan jeblok. Niku rin kelasnya loro tok. Nggih, klase loro, Madhep njen ngetan. suwe-suwe madhep ngetan. Terus sing madhep ngidul nika pas kula akhir-akhir kepala sekolah itu Depsweb saking Jerman nika lho. Depsweb. Sing Jerman. Nggih. Rak do itu bantuan tahun 2006. Bu, lah terus rin wonten recone niku terakhir kali jenengan lihat kapan, Bu? Len apa? Wonten recone niku lho, ten wetan sekolah niku. Pun jaman kula isih cilik isih SD kok. Oh, nek pun gede pun wonten, pun ngoten niku. Mboten ming sepisan niku. Nika kuburane ora jadi caratane sakniki mboten dienggo punan sing Nggih, mboten kopen niku. mboten nggih akan tenan ya keluargane wis pamernya conten kuburane Pak Lurah Glondong. Pak Lurah daleme Mbarpan Wetan kian. Nek nganu, Bu, migit, jenengan pirsa, Bu? Migit. Migit Migit itu nggih nama sekolah niku. namine Migit ngoten. Nggih. Kok anu nggih, sinten nggih? Nambut gawe teng pundi? Anu, petak lemah ngoten niku nggih niku nggih kraton kan kanjane. Kok kurang ngerti ya Mas nek Migit ki sapa ya? Kula wingi nganu foto kuwi. Jajal fotone kang apa? Soale kula ning Mbarpan nek sak adik-adik kula ngerti. Anu nek kula niki Bu, kula niku kan kalih goleki ngan. Termasuk golek reca barang niku aku lho. Oh. Asline niku. Wong Kula kula terus nika terus didusi, terus digawa teng Yojo diwarke tunggale ngoten nek ngerti kula riyen. Oh, ngoten? Nggih. Pokoke digawa teng Yojo. tahun pinten niku? Tahun 50-an pinten ngoten nggih Mas sadurunge swidak pokoke. Oh. Wong kula isih SD kok. Nggih, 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 nggih. Sadurunge swidak. Kula niku kan tenane nganu Bu. Napa? Goleki wingi mriku niku kula kalih petugas sik ngurusi reca. Nggih. Lah ten niku wonten watu to, ten dadi ten Kidul Kurani kok. Nggih. Terus ngubung-ngubung kok diomongi wong kelurahan, kono Sultan Kesultanan lho Mas. Apa iki Pak coba takono. Wonten riku ketemu Mbak Nika lho, Fitri. nek jenengan prisa nggon kidul bale toko bangunan nika nganu jenenge riyen ngeloji nika omah Oke. londo ya Mas. Dadi nika ki loji omah londo riyen. Kidul pundi? Kidul bale desa niku lho. Madhep mulan niku. Nggih, ning sakniki nika wis dirubah-rubah Rin- digawe omah. Rin ngelojine Riyen los sak penguluan pengetan niku los niku jenenge kloji ngoten donang kloji Lah ngoten. niku dikene apa? Akan niku omah londo riyen. Lah Londo ten niku kok Mas niku napa sebab? Mboten sing kula gawe niku omah gaweane londo. Piye ngoten lho. Pokoke nganu, pokoke niku jenenge kloji ngoten. Riyen kula nek Ning napa nanti digi markas Londo niku Bu? mboten ngertos Mas kula wong ana londo kula urung Oh, anu nggih. kayak bayi abang Nggih. Atene nggih mboten ngertos. Ning tembunge tekan kang loji ngoten. Ya riyen nggih sekolahane SD niku SD SR Mayudan niku terus tunggale teng riku niku di sak pengetan niku wetan dhewe nggo Nek rin tukange gurune kebon. pinten Bu?
Gurune nggih sak kelas siji. Guru Berarti wonten agama enam. nggih wonten, guru agama Katolik nggih wonten. Berarti wonten 6 guru, nek wonten 6 kelas. Nggih, 6 kelas. Gurune iki Pak Murtijan, Pak Mangun, Pak Suro, Pak Wisula, Pak Darmo, Pak Adi. Iki ketoke riyen kelasnya ning kelas riyen ki sak kelas ki 40 punjul Mas. Mboten kaya sakniki sekolah ke pet-petan niku ae. Sak kelas ki 40 punjul. Rene do sangu mboten, Bu? Sing nggih sangu napa gak mangane rangan kok sangu. Iki golek jambu londo niku teng loji niku. Aduh. Nggen lataran loji niku wonten jambu londo. Jambu londo niku lak kembange abang. Kembange mon pun enak Mas nek ora ana jambune. Jambul niku kaya balik sakniki. Nah, sakniki pun mboten nonton sakniki. Ariyen ya kula nek esuk kae puput golek. Ten iki mboten jambul londo. Nepu Jambul londo. jambune jambu londo niku jambune abang. Abing ning kembange nggih abang. Jak kaya jambu air niku lho Mas. Oh, ya, Mbak. Kaya jambu air. Ning kembange niku enak.